menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamir risali fa uribat bilhani bil alhani. Alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik apa? Gitar. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Luqman makkiyatun illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa thalathuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna sholata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman makkiyatun te surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam, kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani ayat loro. Ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karone. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasana sunan 30 wane ayatan ayat. Dados sak surat Luqman iku kabeh Makkiyah kecuali 2 ayat walau annama fil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi bi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradi kelan kersane Allah bi kelan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing wis kasebut. Ai hadil ayatu tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab. Iku pira-pira ayat to tondo ikilah kitab. Ayat Qur'an itu tegese Qur'an al-Hakimi kang bijak. Aidil hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofai bi makna min lan maknane min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utawi Qur'an ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita huda wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi kelawan nasab halan khalidati khal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu ta amil fiha ing dalam khaliqu ma perkara fi tilka kang ing dalam lafat tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarat. Dadi makna isyarat teng tilka ni dados amil khal. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina as-sholata ing salat bayanul lil muhsinin. Utai lafat yukimuna sholatu nerangno lil muhsinin. Muhsinin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yutuna lan padha nekani sapa ladina zakata zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yukinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya boten zakat servis sosial, kosto safety net, terus jaring sosial ini kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam ngelakoni zakat mergo demi hukum nopo akhirat. Nah, yang barat ngelakoni sosial tapi ben perusahaan nopo lancar selamat. Niku suap halus nak niku. Wong Islam niku ngelakoni zakat mergo wa hum bil akhirati hum nopo yuqinun.
Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yukinun. Iku tak kidun iku taukid. Kan ponenten wa hum bil akhirah terus dibaleni malih hum yukinun. Wong sing lakoni salat, lakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika te mengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirab bihim sanging pangerane ulaika. Wa ulaika te mengkon-mengkon kabeh hum ya ulaika iku al muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna sing bejo kabeh. Pun iki terus ganti pasal. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadith. Wa minan nasi lan iku setengah sanging manusa sing elek maksud. Man utai wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nariyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka dikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mak, mengalihkan apa mak. Minhu saking al hadis ngalihno to membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mak. Liudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah. Liyadilla supaya dadi sesat sapa man an sabilillah. Bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liudilla an sabilillah. Nak liudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya, nyesatno an sabilillah saking dalane Allah, etorikil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin, oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat binas bi klan nasab atfan khalika atofno ala yudillah ing atase lafadz yudillah wa birrafi lan kelawan rofa wayat takhiduha huzwa nak kira kita nopo ono nganti lali saking seringe sinau sapah no liyudillah wa minan nasi mayastari awal hadisi liyudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidaha huzwa. Sebagian kira aniku wayat takhiduha napa huzwa. Dadi boten nasab tapi napa rafa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rafa atfan krana kaatofna ala yastari ing atase lafaz yastari. Go yastari itu fi'il mudhari sing mahale rafa. Mulane wa yudillu ge derek napa? Wayat takhidu ge derek napa? Rafa. Ge derek yastari. Wayat takhidaha huzwa lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan khale mok dadi bahan geguyonan mahzu antegese kang den gawe guyonan apa biha ayat ulai kate mengkon-mengkon kabeh lahum tetep kedhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninaknone. Wa idza tuslana ing dalane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayat Quran dikse Quran wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiran terus halis sombong ka alam yasmaha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik cuek ka annafi udhunaini waqra kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man wakron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbih utai jumlah lorone tasbih ka alam yasmaha be ka nafi udine niku halani dadi hal loro min domiri wala sanging domire lafat wala awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama lil ula napa lil awali ula napa awal mboten ula nggih lame ana alif bengong nggih berarti lil ula kedue hal sing pertama utawa tasbih sing pertama fabasyirus mana sing gak ono bingung ya awal, nak sing bingung ya lil ula, ora mayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekeki berita gembira sira. Hu ing wong alim ku tegese ngekeki weruh sira ku ing man. Bi adzabin lan siksa alimin kang nglarakno. Muklimin tegese kang nglarakno. Wa dzikrul bisyarati te nyebut berita gembira, padahal tentang siksa iku tahakumun. Iku nglecehno bihi kelawan man. Bahwa teman iku an-nadhur bin Haris iku nadhur bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhur bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia
Sing buku-buku iku cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi komik haram ora pangeran wis pokoke nulis. Kaya rontok ngono to. Rontok haram. Dikunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadir bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok ya tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja, sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, itu ya melok wa minan nasi mayyastari nawa lahwal hadis. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafah itu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastaria, mongko tuku sapa Nadhr utawa fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi. Ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Makkah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa'at wa samud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong ing sira kabeh ahadisa'atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritano ingsun ing sira kabeh ahadis safari saing pira-pira cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar. Jadi repote kelakuane ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini Quran iku luwih seneng. Iku asline yo untuk masalah. Tapi kira usah muni rodok kafir ya rodok masalah. Fayastamtikhuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisaku. Ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' Al-Qur'ani ing rungokno. Terus jadi masalah. Jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira sampe ono penyanyi ne piye, macahe piye, saiki kok pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel. Disetel riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ini ndang itu serukin melayu. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Jadi
sekunane kuno. Mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetep haram to jeng Kanjeng Nabi rek kekasih pangeran. Yo tahu ditinggal sahabate delok dangdut. Ya wis disebut baidaro au tijaratan au lahwanin faddu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nek serah musik tara dangdut kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyeritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh pokoke Hanifah ku gampang. Penak kok cara modene iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu teng riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak, Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ana musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ana sanate, paham gitu. Jadi ana napa? Sanate. Dadi nak kiai mulang ra bedino. Tapi nak ana konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku ya sangat tenan dadi kiai iku ya. Ya wis. Dadi kunane kuno iku macam-macam. Dadi tijaratan aulahwan. Dadi anggere perdagangan niku sak paket mbek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso nginggokno sangka Quran atau sangka fikih. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan. Nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Babalen menapa? Alha yulhi ilhaan. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa attakasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim gitu. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak, banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar nih. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane itu aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pengira. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi.
Kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orjen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main orjen. Ya ana murid sing beli. Lah nak wonten tiyang nganggo orjen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan. Nek bingung kowe. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Contoh gampang sing masyhur, misalnya wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram konti. Wong selawatan. Ngalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, nggih misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi nih, kadang eling mergo penyanyi wedok ayu. Mesti. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha apa? Saya ulang lagi alha sangka. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kowe ra iso muni. Wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kaya dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane jari Imam Ghazali waca nggih kula nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayat yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal. 20 kali 5 lah, misalnya berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu gitu, 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 apa? Gram, pun gram. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji. Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa suqutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayat yaumin
biom. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non Muslim misalnya yang harbin. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, agar soleh melarat ya oke, perkara itu sabar untuk swarga, soleh juga ya oke, terus mlebu. Problemnya nak soleh itu juga ya men ngumpul wedoan, nak soleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik soleh itu masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya itu seneng wedoan kan tetap dinikah sana ya akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo? Ekonomi. Ini problem, makanya aku baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asofia. Lafat Quran sing muta'adin. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia enggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja. Orang torekoh soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ora usah mbok tiru orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sapa? Kan mahal. Kok penak nek dekne halal terus nek aku karo ora ngono kelakuan sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak. Gua balik ini malah ya. Alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalek. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misalnya. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis ora usah komen wis mbah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sok. Ini masalah, ya masalah fikih, ya, makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad melawan non Muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100. Iku wis esuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekek unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis malah wis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow, misalnya nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman
gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau bala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Nggih, Bu. Kula baleni malih. Wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Terus akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon. Sebenarnya di Barno ben karek totalan budi. Tapi apapun itu, kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu, syarat saya ngiringakno hisab ku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dene pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, terus ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahid. Berarti pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, enggak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane, terus kedua begini, ini yang sering salah paham di masyarakat Islam. Maslahate kiai, iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko, nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Sugih, tak bayangin masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat gua-adzan, dadi bareng disangono mubalek. Omah tukono gelang mbek bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong larat di 20.000 apa digo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewe. Paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne rada beli. Makanya sekirinya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi. Karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih.
Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sisuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil. Kadang butuh aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan iki. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nak di dhuwit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebuk wajibno urun. Paham ya? Kok aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jadi tertib. Nah, cara pemimpin tertib, wong melarat jenenge mustahil. Mustahil berhak meneri. Malah wajibno urun. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'aluna kama yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa dhuwit kok Bilal 50.000 itu dhuwit dramatis. Dhuwit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai. Untuk engkek. Kadang aku nyeluk ruhin tak penoto taman. Wah, tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Kan sesuk ning nggonku. Nggih Gus, siap. Mergo aku dianggap kiai ini, dianggap dalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib. Dadekno santriku meninggalkan barang sing podo-podo ngono atok nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih ora melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong diutek husnudzon. Paham ya? Dadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih ya. Nah ana fatwa alha kados alha kumut takasur. Iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Lare jari Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa juga terbuka. Nek fatwa juga terbuka nganti wong Islam mau duwe kifayah yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing har. Iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus jari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil qubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap, ono nabi Ayub, nabi sugih, ono kaya nabi Sulaiman, nabi wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu
satu apa ya, satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamiri syari, fa uribat bil hani bil alhani. Alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik apa? Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik jare Kanjeng Nabi, "U'tiya mismaron min mazamiri ali Daud." Dekne koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nak alat suling ku haram, berarti Nabi nyontono barang apik mek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bareng main musik dosa betul. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram? Lah ora usah kecangkeman komentari wong sufi sing nak main iku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kalau aturno, dadi wong kudu mikir, kok agama iku kudu dipikir. Ya ana alhaqumut takasur, tapi ya ana ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kowe nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum, nglibatno dunya. Lah nek saiki wong ora oleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh kok men ngumpul donya, aku di ayat alhaqumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaqumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia udah dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng dados kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Pancen yo isek tenan bae pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ki main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Muamur. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu gue malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi itu selalu tinggal putih. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan cara terus sopan ngapain mati seneng, matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang satu itu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbak Makhrus ngono dhewe, anake delok musik bawa iki ceritane Gus Imam terane Mbak Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik, asal apal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono ae apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nahomatul autar fa usribat bil hadi bil alhani. Jadi wong-wong sing fa usribat makna dhamir syani. Wong sing dhamir syani wis campur ning atine. Manane dhamir syani dhamir sing ning ayat fa'alam annahu la ilaha illallah. Gune iku jenenge dhamir napa? Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, tak baleni ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal pemain organ sing ora kuwe ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pengen. Mergo wae piye-piye
Nabi nate dawuh momentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran api ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macem-macem. Ya ora usah muni halal, ya pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasane ya wis ra roh. Wong biasa ra roh nek muni halal apa? Haram. Terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa. Ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macem-macem. Mane kula suwun supaya masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main urgent. Ya wonten beberapa sholawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku kelairian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. Innalladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalem jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaratun tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalem jannah ida dakhaluna kale mancing sapa ngakeh hak ing jannah. Wa'da wa haqqo kelan janjine Allah hakon hale bener utawa kelawan bener wa'da tekse janjine iku mung akeh sapa apa dalika empon kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkitna sapa Allah ing wa'da hakon kelawan nahkitna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta Allah al-aziz zat sing menangan Allah tekse zat layak libu kang ora iso ngalahno ing lati apa seun perkara Fayamna aku mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kula baleni malih. Kalau kita janji kan kadang kepengin nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik wae ora kesampean. Ger wong penjatran anak bojone. Tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz. Makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Allah dirupane zat layat do kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Tarona kang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat. Te amat iku jamu imadin iku jamak lafat imadin. Bahwa te alamat ku al-ustuwanatu iku cagak. Al-ustuwanatu iku cagak. Bahwa te dawuh biwiri amatin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi Allah amda gambare sing ora ana cagak iku mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas enggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa al-qamalane istilah pangeran membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan mibakno sapa Allah taala fil ardi ing dalem bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tekse pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur antamidae Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharroka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe pathok bumi ben bumi iku tenang.
Wabas salan gelar sapa Allah fiya ing dalam arat mingkul lidah batin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten nggih tak warai sampean usul ning pangeran nggih. Di kula niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten, Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, niku ngono nggih. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Alam taro. Ya ngono nggih. Alam taro. Apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh. Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian waktu la taghidu ma fi yadihi. Lo baleni malih. Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustofa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring. Saiki dinosaurus mangane piro? Sahektar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi iku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian wabas safiya min kulli dabah. Lah dabah saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten napa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah entek. Niku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah itu anfaqo, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah mulai khalaqas samawati wal ardh, mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai ku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus. Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan. Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojomu sak piring, kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput, mangane sak piring mbok rewangi. Dadi ku Kanjeng Nabi melane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih melane kula seneng ngapal hadis. Mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwa himalai. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok mangan sak piring mbok rewangi mergawe rino wong iki, rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak doloro wis ora usah dongakno mari. Wong kok kurang ajar. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kalau nu niteni iki, kalau dari apal sekian hadis, tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulat, ya bener tapi bulat. Misalnya ngeten iki. Rugen niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku, ben pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsine pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil iku cek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku sak juta iku asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ono regane bocah. Pelem pentil lho sik pentil, tak tuku sak juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa.
Engko nak dihitung pentil kan ora ana wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem. Terus Nabi ku rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawabnya Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngaten ngene. Kula hafal hadis. Cung Aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Jong. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa, terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki peleme iku kena angin. Terus kowe mangan duit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Tidak ngetikan simpel. Aro'aita immana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum malah. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya dadi kiai maksa kabeh santri mualim bener nurut. Yo dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian ayu, apik wis pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang kok ya kowe. Sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti. Kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja tidak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dithik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel-ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok ide anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah ini rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak wis 3 tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya wis 3 rapal. Udah ini alim anaknya kon modal bukso alim. Kon iso maca mu'in nanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anak iku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turi. Pakai faturi dumir ghairi ka kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak karena saya enggak pati senang. Nabi takoke lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri lakasawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah, ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi.
Itu nabi. Jadi nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le, Allah itu nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit. Iku ya fa innahu lam yaqid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyam ini. Ya nyatane nganti saiki mboten saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kowe golek sak piring wae. Iku dadi wabat fiha min kulli napa? Dabar. Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa inna rizqu. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun, fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi dhamir utawi pindah anil wibati sange dhamir kok. Mestine wa anzala kan wa batta fiha. Kan semua dhamirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus saniki diganti dhamir napa? Mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun tay pindah anil wibati sange dhamir napa? Ghaib. Mestine napa? Wa anzala. Tapi niki pindah dhamir mutakallim napa? Wa anzalna. Wa anzalna lan nurono ingsun. Fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat utai pindah anu ghaibati saking dhamir ghaib. Awa nurono minas sama'i saking langit nurono ma'an ing banyu fa ambatna. Mongko maringi thukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul zaujin saking saben-saben pasangan karimin fa ambata fiha mingkul zaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik. Sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun madha ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit. Hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladina napa min duni. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahire ning bumi. Mosok ujug-ujug lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Lah kok penak teko-teko dadi napa? Kacau, napa? Mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min. Ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 gitu lah. Lah nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Saiki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe udan mukhal kuwahi ciptane Allah. Makhluquhu tekse ciptane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun. Akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ni ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah. Mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah khairi tegese saliyane. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh. Hatta asyraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihabi lan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso iki jujur dadi manusa asal usul yo gak roh. Ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Lane wala khalqan wa anfusi. Wa ma timma iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wada tidak bi makna lati kan maknane lati sing bisilati kan kelan selai lati khobar iku dadi khobare ma.
Waruni tilafat aruni iku mu'allikun, iku lafat sing naklekno. Manane naklekno menghalangi anil amali saking amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidz zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah balidz zalimun. Balik utai wong sing zalim-zalim kabeh ku fi dhalalin ing dalam kesesatan mubin kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku boten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat ya Luqman itu tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakan kitab hikam. Luqman Hakim itu ditakoi be anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Kalau ini malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana di Janing Pasar gawa khimar. Di Jawa kadang nyontok ajaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil, ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anak. Terus wong sak pasar komen, bapak opo ibu enak-enakan numpak jaran, anaknya nuntut. Jadi terus, ya cung sing numpak, bapak sing nuntut. Terus di komen meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anaknya lengas-lengas nopo? Numpak. Terus loro kan? Cek salah kan, saya kemungkinan bener tumpaki wong loro. Kok aneh, jaran sitok jadi tumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Iku karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh to ngomongane wong ya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Iku wong iku wis ngoten iku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh ki napa? Ngaji kaya ngene iki ku turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ki cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong men disebut ridon nas khayatun natudrok. Ridon nas khayatun natudrok. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa? Ridon nas khayatun natudrok. Golek ridane wong. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khayatun latut itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong soleh setuju ya mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, jadi wong soleh itu menentang, wong kok operasi. Wong fasik nggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan, furqan misano hak, ambek misano apa? Saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima bukan dia semua ora mungkin wong saleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir apa ridon nas khayatun la tudrok. Dadi golek ridane siapa saja menungso iku khayatun la tudrok. Balik dari munatib balik mulai nanti kalau balik dari munabalik utai pira-pira wong zalim iku fidolalin ing dalam kesesatan mubinin kang jelas maknane bayin ini kang jelas bi isyraqihim sebab oleh nglakoni syirik dzalimin terus wa antum minhum wa antum ta sira kabeh penduduk Mekah zaman niku nggih zaman masih napa masih syirik iku minhum iku setengah saking adzalimin.